lajeng kadhe pundi Rama Pukulul yen kena tak pringgaki becik mumpung durung takon iki Surti Kanthi didhawuh marang Suyudana mergo Surti Kanthi uga duwe panemu yen ora sida palakrama kelawan jeneng kita trima tumeka ing pati iki dheweke duwe kekudangan kepingin didandani karo Permati. Sak durunge ana kedadian becik Surti Kanthi temonana kowe tak paringi pusaka iki agemku wali-wali agemen mengko samongso-mongso ana kang bakal nyekel kowe banjur iki jawaban kowe bisa nglinang sukma ilang dinulu dening sapadha-padha bisa manjing ana kayu watu bisa manjing adur-adur matur sewu sembah nuwun nanging senajan tumekaten Rama mbok inggih ampun ngantos tego kalian kula tak awat-awati aja kuwatir Dewa nuntun wong ngapuran kasang sayang apa Suryatmaja yen mekaten kenging dipun temtokaken kula palakrama kalian Surti Kanthi wis percaya kena tok dhawuh Surti Kanthi lan bisa kelakon dadi jatuh kramamu sak lawas-lawase lega rasaning pamikirku lajeng Suyudana wis ora sami mikirke Suyudana Suyudana kan ben mikirke meneh matur kowe bisa palakrama kelawan Surti Kanthi inggih kula wis tinggal lumiyah to ana ing Mandaraka tak awat-awati sangka kadhek Suryatmaja. Kula nututi Kang Mas Suryatmaja. Amun ngantos ndadosaken kejuting penggali. Iki Dimas Durta Jayarata kok banjur nyaketi kelawan pun Kakang apa wigatimu?
menawi Kang Mas kenging kota si preso dawuh dalem Kanjeng Rama katimbalan sepados Kang Mas kundur suwan ngarsa dalem Kanjeng Rama monggo sareng kalian kula. Ngendikane Kanjeng Rama kang kaya mengkono wis tak tampa. Nanging wektu iki Dimas tak parengake suwan Rama matura yen aku ora arep bali yen durung bareng karo Mbak Ayu musur dikanti. Surti kanthi niku sampun wonten ing kewajiban senajan terus ana kang kewajiban nanging nyatane jawata marengake kena tok pesteke yen ku kudu dadi Mbak Ayumu amarga pun kakang wis nampa rerigen seka dewa ingkang mahakarya jagat yen pancen Dimas tresno kelawan pun kakang tutno lakunipun kakang iwedine yen Dimas ora tresno kelawan pun kakang arep sowan Rama kono sowano bebarengan matur yen pun kakang nyuwun pamit mati bareng lawan Mbak Ayu musur dikanti. Bagus salus rinengga sang busanani ora katon lisang su partomu sang parto tameng kasih om yen panjen Kang Mas kersanipun mekaten malah wedal menika ing rayi kepareng boten kepareng badhe nderek Kang Mas Suryatmojo kula semantun iki Kang Mas yen manjen Dimas ndherek pun kakang kena ning aja aduh-aduh mung yen ana apa-apa saenggo pun kakang nemai pati malah mangsa bodho kuandharipun kakang kukupen iki senajan to pecah sesarengan kangkang rayi semanten ugi ing rayi dasat kula monggo kula diraken pecah besang sareng kangkang rayi diajeng Surti kanthi pun kakang kemanjing kedaton ayo diajeng manuta pun kakang boyong bersung kumpul puncak suka ngersani ratuamu Simbar jodoh
katon lentih nyogang sir mawas risang kati wali sandangan kene Pak. Sadurunge aku ngetutake marang Gustimu rada ketinggalan durung iso kelangan watak. Aku weruh ana wong liwat kang manjing ana ngalas. Mongko lakune Nyolowati. Woi la la la. Ampun ngantos kedangon cobipun perbeki menika satriya puni satriya mandeku aku tak takon ana ndi laris kok. Surangkong para mangsa Loro katon lirmating ing runang kono Satriya Mandeko disik aku tak takon ngendi pinangkamu sapa jenengmu aja mati tanpa arep. Ayo ngaku ngendi omahmu sapa jenengmu. Iki ana prajurit takon ngampiak wong julung getak kaya manuk genti aku takon kowe prajurit ngendi sapa aranmu. Ditakoni durung aku genti pitakon jamak lumrah ana dalan takon genti pitakon. Iki pepatih ngawunggo pati gudiku Prabu Karno mundur aku patih Surati Manggolo sing ana mburi ngaku sop maesona berang kowe ngaku sopo putra petha perloya aku Durta Jayarata kowe arep mlaku menyang endi kok dadi kanthi Purwadya Bala tanpa wilangan. Ndiraki Gustiku Prabu Karno mundur lumat ing Mandaraka mondong Dewi Surti Kanti. Bakal ngalaki para senopati Mandaraka kang muwani ngedekake sayumbara perang sayumbara pitu. Iki tak pikir-pikir urung ora urung malah dadi kelilipe Kang Mas Suryatmodo di Mas pun wangsulke mawon. Mboten gelem bali kula tabokane mangke sing mburi. Yang kau tak iman becik munduro jangan tiga wiru bedani poro kawulo ing munduro ko kau dati kwe nanggulangi apa sebabnya awin ngerti yang surti kantik bisa jati bisa dati pacangan kakang mas
Suryat Mojud. Wah, keparat kok apa tuh? Mulai yo tak terusake lakuku, ora kena yo tak terusake lakuku, ora kena tak peringati becik kelakon prajurit aku kateng sira. Wani karo dibantangan, dadamu kelakon luntak lutiro. Dan kita agal dikdoyo nanging aku duwe gegeduk lan sifat kandel mulko tiba no ketiban gamani patih surat dimanggul kurang bejo kelakon bengkah dadam.
gitu menggu. Dadaku milih lu diro. Lah king lopo niku wau. Pancen putra Ratu Petopro Digdaya. Tak tibani anteping tangan Ratu Momo tak tubruk iwo mlumpat nengen prigel keterangane aku nyekel gaman. Wasono gaman disaut dantemke dadaku. Aduh. Mili Ludiro kaya ngene. Pun mang mundur mawon. Gek ditambani men gek mari. Yen panjenengan kados ngaten menika ora kena perang. Yen panjenengan mili Ludiro ora kena perang. Awe ngantos panjenengan kok ingin damel malih malah saya banter. Kurang bedanipun telas ludiranipun dumugi sedo. Aduh mati aku. Pun ditapeli mawon. Sir kumono arep maju perang mboten kenging. Aki kok ngono kok perang. Menci loko awake. Nanti kaya ora ana musuh liyane. Mangke kula tandangan ampun merem-merem labrak. Satrio satrio ini pun kula polo kabeh ngantem kula ulungke ajengan dodok dodok kula ulungke
kulo banting, kulo tendang, lek kulo seneng jugitan jungklik jungklik. Lah kok sing kare niku nyurung mawon. Kula ngerti boklekaran tangi surung meneh. Tiba malih tangi surung meneh. Tiba banting kula diel. Lah kok ngriku leren terus sing nyurung kula. Yang cetri nyurung mawon mongko tantuk tali wondo manglati pop brek ae terus di ngaten iki ae sirah kula sing bundas-bundas karo wong wedok kok kalah weh ampun maido sampean nek apik mono kena nggo melek-melek bareng kaya apem kaya monggo nyurung ngulate petenge mboten ilo yen ngono ki ora ana wong sing padha menang mungsuh karo putra-putra petha perlaya mboten wonten nek lian teman-teman kula mboten memeng ning nggen surung-surungan sing lumeng ayo mrene yo tanding karo aku kuwi sing wandane kaya luangop kuwi padake bluwe pileke sing akeh angop rasa glendang-glendang mrene tanding aku ayo mungsuh karo aku mrene yo surung meneh kene kok penyurung kene yo ayo rene yo boso karo aku kene dia tiyang istri dia padha kira ora karep yo antem sisan iki lho bagamu iki lho we malah dibandrem mengkono ora andene kong kok digawa mrene ngono ibu ta prajurit lho aja dotok ayon satriya loro kita kira bodho kalah becik malah gaman-gaman digulung gendera gendera kabeh didadekke siji aja nganti ana sing padha ngetok becik ndek ana ngrumul karben mlaku satu lagi. Aki marang pun kakang lan Dimas ape padha mundur gelanggang colong playutri nganti adoh pun kakang lawan Kang Mas Suryatmojo lajeng kersanipun kados pundi aja nganti kelayatan adoh diterak-terak didoi mbok menawa nganti Kang Mas ana kedaterak didoi mbok menawa nganti Kang Mas ana kedadian gedentus sing awang-awang sandunging rata dilabui mapan kuis dulurmu tua suami kulo diraken kang Mas Dimas
layon kati bin samirono lumrang agandaning karengan kayu mati babar wite maruto anggar kulangan nurir marbu jonggo linang soyo jonggo munyo mangrangin pamir tinga kondo tri turunnya tu Raden Durta tuin Jayarata arsa nungka ing neraka Raden Suryatmaja manjing wonten ing kraton Mandaraka bawani rikala semen Raden Suryatmaja nembe nampi dukanipun ing Rama lumiyatur sajak mengku sungkawa nganti kesupen dar kelawan Indra kagreng Drunala daya dhewe bisa pinangki mangkeng rayi Dewi Surti kanthi sanga sangat sungkawa beratan wis sangat bagus saenggo nimbulaken pangaribawa goro-goro ing lan dandaning goro-goro bumi gunjang langit marang tangisi bumi kulawan langit tangisi bumi ana lindu Indra kaping 7 lemah bungkak leduk mangampak katiga dawa panjeling sapi gumarang asu ajat katorang agang galan akeh tantu kang mati kapentang telu senajan tomino kesatan waris senajan satu kewan tanantuk buku roning mandiru rontok semawuring bantolir gabah den saurat tangis ilangi gumaluduk ingakoso tanpa kanyono-nyono dan barat salamungso lung pating palungung tejo mangkara-kara dedet irwati gunung-gunung longsor tarung padha dene gunung kalis prangkul rong prangkul rubuh katrajan gara-gara belas ayah babatan padha bumi lan langit kok tangkep-tangkep lintang pindho rinontor-rontor gadatit pating klawer celara taun pating celok akeh para dewa kang samyo sungkawa awut mresani pucaing gunung jamur dipa kaya ambleka-ambleka petite wananta boga kopat kapitan yekti tanpat nyangga bumi yayah pecut penjalin sirping goro-goro tinetesan tirta kamandanu sawetawis kayangan bisa sirep kadidene purna sipating goro-goro senajan tumerta padha bisa manggi tata titi tentrem sirping kawontenan ing ngatasi kayangan lan merta padha anibulaken syukur nanging para kawula dalminge wonten ing bawana akeh para kawula kang padha samya suka paisuka sinarengan jumeduling perpat panakawan kang samya gegojeg kang wonten ngara rombo Terima kasih.
Cekel tekan kene kabeh. Nek digoleki angele ora jaman, nek ora digoleki yane-yane ting klitih. Wah, jan gawe wirang Bisma. Nek arep mlaku-mlaku Petruk mak dlosor nang kono. Kaco iki. Ora sakatu-katu kuwi nang ndi kowe? Mangkelke Petruk kuwi. Piye gong nek pamane iki. Angsel jenenge Petruk iki cah senengane glibat glibet nang ndi-ndi gawe pengacau. Kowe direwangi nyelingker-nyelingker trimo ora ngenteni kancane nyepeda dhisik ya konang. Mergo saka Petruk ya. Ya Petruk kene cetha Petruk. Randine kok kowe do rumangsa kacuk iki jane aneh liar mlaku-mlaku karo Bagong. Siremu lar ngujo marang hartaning kamurkan malah Petruke nyemil nang kono. Wis genah Petruk kuwi ket mau kok le tekan kene ket mau kapan. Ya apa ngono? Ya apa awan mau. Kowe pamitan arep ganti pakaianmu genah dekos. Dekos ora. Ketara patane padha wae sing dienggo mau. Ora ngrasake mono kowe digong. Kalang aku anger ning omah iki wegale momong bocah. Ora tau momong-momong ya demenane cilaka. Mane karo bocah iki kowe iki ya sing rada adoh sesuk nek diluluti bocah saya. Kowe pokoke mulane Petruk iki nang gugu aku pendemen wae lan. Nah sebabe apa? Ora tau iso ngubungi kanca-kanca sing kena dipositif kowe ngono. Senengane tok gugu karepe dhewe. Mulane pite ora tau ganteng. Sebabe anger duit-duit rezeki sithik ngono kuwi lunga wae. Hubungannya sekarang wong sing pengerusuh. Ayo ben, anggere jejer-jejer wong limo jenggut. Karo jejeti kertas. Kedadilan kemantepane. Wah, kok kecok ora. Ah sing jeneng wong seneng iki. Ora kena ditolak, ora kena diwahi ngono. Nek nek ora kaya ngono pikire malah ora seneng dadine kelo duit nek ora bisa keturutan kesenengane kuwi cok marai mangkel ning senajan ora di duit golek-golek silian nek keturutan senenge ora tenang to kuwi dino contone kere gilo truk areng iki ambakno gareng iki nek guyu mencirit ning utange akeh kuwi utangnya oke temenannya aku ya mbak no cengengas
cekul nang omah winganane ora lunga-lunga. Sebab e soalé karang Semar sirahe dondomang. Ya ora lunga-lunga. Karenge ora lunga-lunga. Ayo karang jenenge wong bilane wong tuwa kok ya Kang Ayang. Rekarekane Bagong kuwi. Engko ya ora lunga-lunga to nyatane wong-wong do budal kuwi ora lunga-lunga. Aku mono ra gugu karepku dhewe. Aku mung karek kemandone wong tua mangkat ya mangkat. Ya wong tua ora ya mutung aku wingi pancen wis. Aku tiba sumpahku pokoknya ora dicucul ora menyang. Wingi wong-wong lho kok ketemu nalar. Aku menyang, orang yang mesake, mesake tu awak tu dewe. Kanggarek apa? Wekaraku sakit ketemu rawurung kungku nak tujuh mengadoi sini sinan dolo oloan. Wijane surak ketemu nalar. Mula prayogane ayo podong gugah kawruh seneng seneng karo aku rakitan mungsak wentoro. Seneng seneng kaya adate kelengan kan? Ayo, ambok iyo. Bagong nek dak kelingan Petruk gelem ora. Nganti jeleh aku ki bendina kelingan bendina kelingan sepel. Nganti mumet. Hasilnya ora sepiro wae sepel. Ora usah sepel anger tancane mangkat-mangkat padha wae oleh malah. Kuwi apa wong kok ngono kuwi, Truk? Ya wong kabudhae dhewe ditandai dhewe dipuk-ipuk dhewe kok kok ngono. Sepel ana sepel. Ana kancane do pinter kuwi goblok dhewe sesuk nek ana para gawe ora urung tingak tiup. Ayah ora wis. Angger kancane gerong ora ketan blero melu gerong wis. Aku tenan nek kon bendina sepel gak sawahe piye wis mongko aku garap sawah. Ora sawah mengko gek adimu tumi aku anggelungo nesu wae. Nang dindi karepe are melu mengko nek adimu sing tumi melu tuyeme muring-muring. Aduh wah wis. Wong iki trangane bojone loro iki. Welo kepiye ta kowe kuwi? Wah ya karang jenenge wong Bagong ya. Wong nekat ngene ya. Lah witena kadang sing dhisik ora anak-anak. Oh, ayo memper pokoke len yuk dibujune golek turun. Golek turun malah oleh lehor iki. Lehor iki apa? Wis kan ora usah diterus-terusake ora urung Bagong ora ngarep bengok-bengok. Bengok-bengok sing ora ketemu nalar. Aku tak ninting gending ya Kang. Heeh. Wis becik sepel panengan sing apik. Nek perlu mengko sekirane ana sing kurang prayoga didandani, sing pinter kudu ngurakapono karo sing bodho. Padane kaya nek aku kurang penemu, kurang pinter kowe wis ngerti ayo aku diomongi. Nek kowe sing kira-kira urung ngerti tak kandhani. Sing ngono kuwi apik kuwi Gong, kuwi dadine kepintere bisa sumrambah. Ya, kemana man? Nau pinter ada wong takon nak empreti. Si nau dewe, ngono. Boleh buku, boleh not, ngono lah aku. Pinter pilih dewe kok diajara aja. Kancane goblok rasa, esen-esen. Esen-esen apa? Gendingane pelok apa selendro dong? Ayo pelok, ya kena selendro, ya kena. Gending pelak ya, pelak barang. Pokoknya aku nek kon pegatan karo putut manggung ora iso. Monggo sindene ana pira? Halo, telu. Telu wis kepetung ampuh kabeh. Sing siji malah seko Semarang njenengan Ibu Ngatirah. Oh. Sing siji rawan seko Nyai Rokidul, anu Gunung Kidul. Kok Nyai Rokidul? Jenengane
kasih kempul. Ini bojo ulu di anak. Oh. Sing siji, nek sing siji mono ning saka serandakan kono. Oh, ayo. Ya ndi anak wis. Ah, kuwi sing tekoke kok nggon kuwi terus-terus. Lan wis elek kowe iki. Ana sakit golek sing padang gono sing kok ngono wis ora iso nek golek sing num-num mang prawan ngono ora iso. Angel. Oh, ya angel. Demi angel ngantek mendono. Agak iso yo Mas, yo Mas. Tiba laras gedhe wae menggak-menggake dinteng wong. Nek wong siji mono telu wae. Sopo elu akae nyonya RBJ kae. Sing nginceng lek wong telu anggar campur ngono ha sing tobat iki sing nginceng sing nanggon rungkutang. Rungkutang iki sing ngegong nyrambahi nabo apa ora iso. Apa ana sindene ngegungang ra ya. Ana sinden kok ngegungang. Mulane anggar kuwi ana malah dadi sewat kae nesu. Oh. Ha sing siji mono iso. Lek lek dua lolo lolo ngono nak do eng ngono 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 ayo sing siji iso ning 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 iki gawak iki tuli tuli tri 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 akono sing tobat-tobat iso ning gaung gaung. Apa iso ana ya mah ten ing sor ngegungang. Mbok aja nggugahi kok ngono kuwi ora. Ora sah werna-werna. Dadi nek pancen dirembuk sing apik ning salah siji ngono ora kok alap-alapan kok wong telu. Kadang nggo rame-rame karepe. Apa ngene ana sing nantang sapa sing ngedekake sayembara ya padha dileboni ngono. Ora wong mempeng temenan. Reka-rekane iki sakit sing kae rada medho sing rada mendho kae sing sing lemu kae rada mendho titik kae soal e rumangsane ra iso ngene lak damu amuk sebabe sebabe kok ngono disantel apane nemen damuke ora apa-apa ora apa-apa ayo diomongke wong-wong rasa yo ngisen-ngisen. Gending oreng ya kutut manggung ya kan manggung telok barang. Gandeng aku karo ibu ngatira wis rada suwe kenal. Saki sing kutut manggung bageno Gunung Kidul. Paya, Bang. Penggilange kon melek. Bengok le kuwi. Melayangan ora iso kok penggerongan melek. Ana pengawal kok ndak gelo kok. Monggo kula aturi nyekar kutut manggung wedalan panjenengan kula semangaken. Nuwun. Kelenengane apik iki ta? Mulane wis kelenengan wae kan rasa dijogeti. Mulane kuwi wis jogeta sapa sing ndelokke aku. Jogeti ora padha wae. Ayo. Ombe I'm done.
buntut manggung mau dipakani, nek dipakani ditumbeni, tumbeni. Kone tumbeni terus didol. Diseru didol ning ngono ya ya. Esok-esok utute manggung suarane iso cetha. Gek mongko panase dong panas gematel kaya dimuke kaya kepenak. Suarane ketok temlawung kok ngene iki manuke kaya ngapa mesti ngono. Kok manuke kaya ngapa? Manuke kutut ya mung sekepel yo. Ana manuk kok stenggok kaya.